Iya iki dipene. Tak full lah ya. Nggih. Mangga Bu Klamet iki. Aku lo pombre. Iki seneng ndi? Oleh ini iki. Tapi ombre. Nggih. Sampeyan dong lita. Ya ana bisa ya. Pasang ngono-ngono. Suara yang jenengan dek mau. Darurat ya lah. Gak
cerita apa? Wis tak durung iki kok kode yuk kita ke kampus. Ayo. Di kode Mas. Iki aja. Lu gak sih karo Mbak, Mbak Sopo. Mbak Sopo. Mbak Yati karo Mbak Sopo awon. Ora jabat-jabat ya nih. Iya. Tapi, cek sisi iki. Mantul Mas. Iki trepes kok. Boten abu, jaten jual. Apa iki ya? Iki cek seksi kok. Nah iya, wis blurut kok. Mulai macam biru. Ayo, mas. Ayo, mas. Cilik kan, cilik. Ya apa langsung ya? Roda.